Ngalupi ayam, guys. Lah ya nek ingkung ki mekungkung, nek panggang iku mentantang. Galo ana sing sanggup mengingkungkan. Iki suasana pagi. Berapa panggangnya berapa? Ngene sayangku, kae engko nek wis dijabuti ta wulune ya. Engko kae engko wis ana sing iki kanggo ingkung, iki kanggo panggang gitu. Ketok-ketok wis dhewe. Oh, gak ana sing diketok-ketok. Sing lanang-lanang diingkung. Kan wis ta ra sida mak sithik to. Jan. Ya, Mbak. Di suasana pagi. Di tempat Ibu Paijah. Lek rum.